2,5 meter, Mas. Apa kok meter setengah ki? 2,5 meter, pawon komplit. Pawon komplit. Plit-plit. Lah kaya apa? Iki ta? Iki eneng wastafel tempat cuci piring. Nomor 1 eneng nggih ngumbah buahe kaya ngene, keranjang kaya ngene iki. Iki kena diodot kaya ini lho. Nah. Lah kaya mik ngono ta model? Ya iya no. Iki krane kaya ngene iki. Dhuwure ya iki eneng rak piringe lho, eneng sekoke. Sekoke. Nah, rak piringnya eneng sekoke kaya ngene iki. Nah. Jan Komplit karo lampu, eneng meja kompor. Kiri iki meja kompore dawane kaya ngene iki. Meja kompor udah dampur komplit. Lah terus iki eneng rak troli apa rak singgol modot kaya ini iki. Wih, ya jan mending nang. Ukurane 2,5 meter, Mas iki. Jek dikompliti karo laci telu ini lho, Mas. Tlunyur lacine, tlunyur piye? Tlunyur. Anti seret ya? Anti seret, bahannya full ACP. 5.500.000. 5.500.000. Tak gratisi ongkos kirim, Mas. Gratis ongkir. Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura, bayare COD. Barang teko lagi dibayar. Bener. Oh iya. Langsung Japri pesene. Neng bawahe biopropil kuwi nang nomor pemesanan. Ya. Langsung terhubung karo aku. Oh iya. 5.500.000 sesudah komplit pawon. Iki bahannya apa iki? Bahannya full ACP. ACP. ACP ini lho. Nah, meniki ini. Oh iya. Iki motif iki keramik, aman, panas aman, ngresiki genah kurang penak piye. Dan cocok Mas iki ya. 5.500.000 gratis ongkir ngono. Oke. Langsung ya? Oke. Neng bawa biopropil nek pesen. Oke, cocok Mas ki. Yo, dawan sakmene sak sepok dawane.